Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadza a'dha'ul hayawan tanqasimu ila ma yu'rafu hikmatuha. Wa kadza lan kaya mengkono-mengkono mazkur a'dha'ul hayawani utawi pira-pira anggotane hayawan iku tangkosimu kabagi apa a'dha ila ma maring barang yu'rafu kang den weruhi apa hikmatuha hikmahe a'dha. Kala ilmi kaya ngaweruhi bi annal aina kelawan setuhune mripat iku lil absari krana iku lil ibsari krana ningali wal yadu wal yada lan setuhune tangan iku lil batshi krana nabok warijla lan setuhune sikil iku lil masyi krana lumaku. Nerusaken masalah utawi bab syukur ingkang butuh diangen-angen sehingga kula kali panjenengan mensyukuri napa mawon ingkang dipun ciptakaken Allah terhadap kula jenengan. Angen-angen coba a'dhaul hayawan, anggota badan niki nggih, anggota badan. Anggota badan niki wonten sing saged dipun weruhi hikmahe kados dene mata. Damel napa mata niku damel ningali. Allah ndadosaken tangan untuk kebutuhane tangan napa nggih digawe njupuk barang, digawe memberikan sedekah, bahkan lil batshi kangge nempeling. Tapi nggih lil haq krana nekani kebenaran. Warijla lil masyi sikil kangge lumaku. Jadi mboten saged kula jenengan teko ten gene masjid nek kapan mboten ngangge sikil. Sedaya niki nikmat. Wa hakadza fa idzan kullu man ista'mala syai'an fi jihatin ghairil jiha allati khuliqa laha allati khalaqalaha wala al wajhi alladhi urida bihi faqad kaffara fihi ni'matallah. Maka anggota badan niku nek kapan dipun damel untuk melakukan sesuatu tidak pada tempatnya. Misale nggih, sikil mboten dipun damel mlaku ten nggene kesaenan, justru mlaku ten nggene maksiat dhateng Allah. Tangan niki mboten didamel membela kebenaran, tapi justru menentang perintah-perintah Gusti Allah digawe bantu kalih maksiat misale. Niki berarti jelas tiyang niki ngufuri dhateng nikmate Allah. Watah niki nggih. Faman daraba ghairahu biyadihi faqad kafara ni'matal yad. Nek kapan wonten tiyang mukul wong liya, jadi tukaran ngoten. Meneng-meneng kancane dijewer, meneng-meneng kancane dicundu. Lah niki termasuk ngufuri nikmate tangan. Utawi tangan digawe nyolong, digawe ngotil. Napa ngotil niku? Nggih barang cilik-cilik niku jenenge ngotil. Niki termasuk mengkufuri nikmate tangan. Idz khuliqat lahul yad liyadfa'a biha an nafsihi ma yuhlikuhu wa ya'khudhu ma yanfa'uhu la liyuhlika biha ghairahu. Allah ndadosaken tangan kangge kula jenengan supados saking tangan niku kita saged menolak segala hal yang bisa mengancam keselamatan kula jenengan. Nggih, digawe nggawa senjata, digawe menangkis dan sebagainya. Lan mengambil sesuatu yang bermanfaat untuk untuk dirinya sendiri. Niku tangan. Wa man nadhara ila wajhin ghairal mahram ila wajhi ghairil mahram faqad kafara nikmatal ain. Mata kangge maca Quran, kangge alat untuk napa nggih, melampah supados kita mboten nabrak-nabrak ngoten. Dadak dikai mata didamel ningali kemaksiatan, ningali tiyang estri utawi sebaliknya sing mboten enten hubungan mahram. Nek kados ngeten niki sakjane nggih wonten satir ngoten nggih. Tapi nggih lamun mboten enten satir nggih pun tolah-toleh ngoten lho. Tapi wis tuwek-tuwek masuk tolah-toleh. Tapi tetep po masih sepuh nggih, tetep nggih. Tetep masih sepuh hukum niki nek kapan pun dipun haramaken nggih masih sepuh nggih tetep haram. Faqad kafara nikmatal ain. Maka dia termasuk orang yang mengkufuri nikmatnya mata. Idz khuliqat liyabsura biha ma yanfa'u fi dinihi wa dunyah. Sebab manusia diberikan mata supaya dia bisa mengambil manfaat dari mata itu untuk agama dan untuk dunianya. Karena mata inilah kula kali panjenengan sedaya saged mencari nafkah. Karena mata inilah kula jenengan saged ngaji, maca Quran, dan lain sebagainya. Niku karena mata. Wa kadza min ni'amillahi ta'ala. Semanten ugi nalika Allah Ta'ala paring nikmat-nikmat yang lain, termasuk diantaranya adalah khalqud dirham wad dananir. Allah ndadosaken dhuwit. Nek ten ngene zaman biyen dirham kalih dinar, cara sakniki nggih dhuwit lah, alat penukaran. Wa bima qiwamud dunya. Karena kedua barang tersebut, karena duit niki, maka dunia niki saged saged teratur. Zaman awal-awal mboten enten duit niku. Jadi barter, damel barter ngoten. Ijolan barang siji kalih liyane. Wa huma hajarani la manfa'ata fi a'yanihima. Kedua barang tersebut, emas utawi perak utawi dirham kali dinar, iki sakjane nggih watu biasa lah. Watu. Mboten enten manfaatnya. Dua benda yang sebenarnya nggak ada manfaatnya sama sekali. Dipangan yo gak kena. Didamel napa ini? Nggih. Digawe nggih mboten manfaati, dipangan gak kena. Tapi walakin yadtarrul khalqu ilaihi ma min haitsu anna kulla insanin muhtajun ila a'yanin katsirah. Tapi sangat kita butuhkan. Sama duwe-duwe nok lemari, sak lemari bek. Cara umpamane gak ono barang sing dituku kan mboten enten manfaate niku. Wong gak kena dipangan. Saiki nok alas duwe-duwe 1 juta, lau wesu dadak wonten di warung regane sak piring 1 juta lho, ya napa sampean kira-kira butuh ndi, mangane napa duwe 1 juta? Ini jelas butuh mangane. Duwe 1 juta nek mboten enten sasaran sing ditumbas nggih mboten enten kanggone. Mangkane nek kapan dipun tingali niki mriki, uang utawi harta benda yang lain itu namun sebagai alat untuk kita bisa sampai kepada Allah. Niku nek kapan dikekno dhuwit kali Gusti Allah, berarti uang itu harus dipergunakan untuk semestinya. Mboten perlulah ditumpuk-tumpuk nang omah, apa dalam bentuk koleksi barang. Nggih, termasuk mungkin wis digawe seneng-seneng lah, sawang-sawangan. Ada satu hikayah ngeten. Abu Darda nih, Abu Darda, sahabat Kanjeng Nabi. Abu Darda niki pada suatu hari dipun tamoni kali tiyang. Ini Madinah niki. Sahabat yang paling napa, alim, paling cerdas pada zaman niku, niku dipun tamoni kalih tiang. Nah, tiang ini nginep teng nggene daleme Abu Darda. Saat niku musim dingin. Saat musim dingin, tamu niku dijamu kalih Abu Darda. Sebaik-baiknya tuan rumah memberikan jamuan terhadap tamu. Sak wontene dipun suguhaken. Mantun awan dipun jamu sampai wareg. Dalu pas musim dingin niki mboten saged tilem tamu niki. Nah, butuh selimut. Wong pakaian sing dipun damel nek kadung musim dingin nggih mboten saged, mboten nyukupi didamel napa, didamel kemul niki. Ngomong nang kancane, "Iki ya apa Abu Darda iki? Ambek tamu gak diperhatekno kebutuhane. Mangan wis, tapi turu iki gak iso turu awak-awakane, kapan gak sampai gawe selimut." Memberanikan diri Abu Darda. Ya apa, tamu niki ndodok pintu kamare Abu Darda. "Ya Abu Darda, Abu Darda, sampean enak-enakan turu nang ngene omah sampean. Sampean biarkan saya dalam kondisi kedinginan. Endi selimut sampean?" Terus si Abu Darda, "Aduh, sepurane yo. Aku dhewe gak duwe selimut. Yang saya miliki di rumah ini hanyalah istri saya dan anak-anak saya. Memang saya punya dua rumah. Tapi semua barang saya tidak saya taruh di sini. Aku pancen duwe omah loro, omahku. Tapi barang-barangku iki gak tau sing, gak ono sing tak dekek kene. Kuwabeh tak dekek omah situke. Sing nok kene iki tak gawe mek sementara tok." Jadi omahe Abu Darda masih ketinggalane sugih ngoten nggih. Niki mboten ditaruh di rumah itu. Napa maksudnya? Omah dunya. Semuanya ditaruh di akhirat. Coba bayangkan kalau jenengan nggak ada omah kalih, sing siji saman gone biasa-biasa, siji saman gawe nyimpan barang-barang mewah. Nah, rumah yang sementara ini kapan saja kita tinggalkan, kita pindah ke rumah yang abadi yang ada di sebelahnya misalnya. Tentu sampean yang menyadari niki tidak akan, napa nggih, melakukan sesuatu yang sifatnya permanen terhadap rumah yang kita tinggali sekarang. Lah, opo sih ditumpuk-tumpuk yang pada akhirnya kita melupakan hak dari harta itu untuk dibelanjakan kepada jalan Allah. Makanya kadang isin nggih, langgare ewek-ewek ngoten nggih. Omahe apik, masjid gak dadi-dadi, ternyata bangun omah gak mari mari. Rumah yang abadi adalah ketika kula jenengan sedaya menggunakan harta itu untuk kebutuhan pembangunan kita di rumah surga. Niku satu Abu Darda, kehidupan orang zaman sahabat. Wonten malih Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair dalam satu kitab niku dipun terangaken, bahkan sedane Mus'ab bin Umair niki nalika dipun tingali Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi badhe nderekaken salat. Saat niku Mus'ab bin Umair niku sedane dalam kondisi syahid. Wajahnya tertungkup, tertelungkup ten tanah. Badhe dipun salati, dipun kemuli kalih kafane, nggih kafane nggih ndugi jubah niku. Pancen semestinya niku jubah niku. Jubah niki dipun damel tutupi rai. Sikile ketok. Digawe nutupi sikile, raine ketinggalan. Terus pundi niki Kanjeng Nabi? Niki klambine mboten nutut niki, damel kafan. Ya wis, tutupono raine ae. Babah sikile jarno. Tutupono liyane. Apa, Mus'ab bin Umair niki dulunya ketika tenggene Mekah niki orang paling kaya, pemuda paling tampan, wajahnya mirip Kanjeng Nabi. Dan pemuda paling napa nggih, cara sakniki ngoten, paling napa milenial, pakaiane bermerek, kendaraane mewah, rumahnya mewah. Memang anak wong sugih. Niki Mus'ab bin Umair. Begitu Kanjeng Nabi hijrah ten Madinah, Mus'ab bin Umair meninggalkan semua kemewahan ten Madinah, mboten beto napa-napa. Sehingga Kanjeng Nabi dawuh, "Ma ra'aitu bi Makkah ahsana lammatan wala an'ama ni'matan min Mus'ab bin Umair." Aku tidak pernah melihat di Mekah orang yang lebih baik semua yang dipakai, pakaiannya, parfumnya, kendaraannya, semua. Aku juga tidak pernah melihat nikmat yang diberikan Allah yang lebih hebat dari pemuda-pemuda sezamannya melebihi Mus'ab bin Umair. Tapi ketika di Madinah, Umair niki mboten damel napa-napa. Satu saat Kanjeng Nabi menangis. Kanjeng Nabi menangis ningali Umar niki melampah dalam kondisi jubah niki suwek-suwek, ditambal-tambal ngoten. Kanjeng Nabi nangis. "Wa ma bakaita ya Rasulullah?" Sampean nangis napa, Kanjeng Nabi? Aku golek pemuda iku mang lho. Sapa? Sinten, Kanjeng Nabi? Mus'ab iku lho, golek entah klambine kaya ngono. Wis kumal, gak tau salin, katik tambalane wake, padahal kon dhewe. Biyen nang ngene Mekah kaya ngono iku mewahe. Gak ono pakaian sing digawe Umar, apa jenenge, Mus'ab, sing biasa-biasa, semua bermerek. Tapi saiki meninggalkan semuanya. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, "Kaifa bikum idza ghada ahadukum fi hullatin wa raha fi khullah." Sahabat, ya napa sampean? Bagaimana keadaan sampean? Dulu sampean berangkat pagi menggunakan pakaian yang bagus-bagus, pulang sore menggunakan pakaian bagus-bagus. Wa wudi'at baina yaday sahfah wa rufi'at ukhra. Ketika pulang sampai dijamu dengan makanan, diangkat satu piring, diberikan piring yang lain. Wa satartum buyutakum kama tasturul Ka'bah. Sampean berada di dalam rumah yang indah, rumah sampean tertutup sebagaimana Ka'bah ditutupi oleh kiswahnya. Terawat dengan baik. Qalu ya Rasulullah, nahnu yauma idzin khairum minnal yaum. Pada hari itu saya terasa sangat baik kondisinya, ya Rasul, sehingga kami bisa memfokuskan diri untuk melaksanakan ibadah kepada Allah. Kan enak angan-angan kula jenengan kadang-kadang ngoten. Jadi hidup tanpa ada kesusahan, tercukupi dengan bayaran bulanan, tercukupi dengan warisan dan sebagainya, sehingga ibadah lebih nyaman lah ngoten nah. Kepingine tiyang niku. Kula nggih kepingin kaya ngoten nggih ajane. Wa naktafi al-mu'nah wa nakfi al-mu'nah. Kula pun tercukupi kalian semua sangu ten dunya sehingga kula saged fokus ibadah dateng Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, antumul yaum khairum minkum yauma idzin. Tapi napa jare Kanjeng Nabi? Justru sampean pada hari ini lebih baik daripada pengalaman sampean dulu ketika di Mekah. Ketika di Mekah semua serba ada. Usaha, toko, kemewahan, ibadah dateng Allah maklum saged fokus. Tapi apakah itu lebih baik? Ternyata Kanjeng Nabi di saat kekurangan dengan Madinah, semua harta benda ditinggalkan di Mekah. Satu sisi golek pangan, di sisi yang lain perang, di sisi yang lain kemudian ibadah dateng Allah. Keadaan seperti inilah sing dipun maksud Kanjeng Nabi jauh lebih baik daripada kondisi di Mekah. Maka dalam kondisi seperti itu kita harus bersyukur lebih dari apa yang kita alami di Mekah. Intinya adalah apapun nikmat, yang diberikan oleh Allah tidak akan ada artinya menawi kita tidak mensyukuri. Dan syukur itu menggunakan nikmat itu untuk kebaikan kita menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya harta yang kita miliki kita fokuskan untuk jalan menuju kepada Allah. Disimpan-simpan untuk kenikmatan kita sendiri hanya menjadi malapetaka. Atas niku wau Abu Darda. Saya sering menemukan sesuatu, terus Abu Darda. Saya sering menemukan sesuatu yang tidak saya inginkan. Tapi di rumah yang satu, saya yakin tidak akan menemukan sesuatu yang tidak saya inginkan. Saya menemukan semua kebahagiaan yang saya butuhkan. Niku pengalaman-pengalaman sahabat. Hingga kadang-kadang kita ngeten, enak ya zaman sahabat. Enak ya urip zaman Kanjeng Nabi. Kita bisa belajar langsung dengan Kanjeng Nabi. Nek kapan kaya ngoten, nah tiyang niki mboten nyukuri keberadaan dia saat ini. Iya nek urip zaman Kanjeng Nabi pas kaya Abu Bakar, pas kaya Sayyidina Umar, nek pas kaya Abu Jahal ya napa? Kan repot. Dan mungkin kalau kita hidup pada zaman itu kita mboten kuat lah. Zaman kaya ngeten mawon kita mboten kuat. Maka kita bersyukur kita hidup di akhir zaman seperti ini, tapi kita masih diberikan iman dan Islam. Sebagaimana Kanjeng Nabi nate pesan datang Sayyidina Ali, ya Ali kun syakuran wakulan. Kanjeng Nabi Sayyidina Ali masih kon gak duwe apa-apa, dadi wong sing akeh syukur. Syakirun kali syakur niku benten. Nggih. Nek kula duwe dhuwit alhamdulillah. Duwe kuwi cik ana rek engko tak gawe sarapan niku jenenge syakir. Wong sing syukur. Tapi nek syakur on apa gak onoke barang, gak duwe apa-apa kok tetep syukur niku jenenge syakur. Wong sing akeh syukuri. Oleh gak oleh tetep syukur. Sayyidina Ali, kaifa ashkuru ya Rasulullah? Terus pundi kula oleh syukur, sementara kula mboten gadah napa-napa, njajani Hasan Husain mawon mboten saged, namung gadah banyu putih. Syukur kula ten pundi? Ya. Ala annaka ala apa jenenge ala annaka muslimun. Syukur nek kapan sampai niku sampai hari ini masih diberikan Allah dados tiyang Islam. Jadi agama niki yang kula jenengan syukuri paling gede. Niku zaman Kanjeng Nabi. Terus waqad anna kulla insan muhtajun ila ayanin katsiran. Napa emas perak utawi dhuwit niki dibutuhno? Sebab sedaya menungso niki membutuhkan banyak hal, banyak sarana. Wong niki kadang butuh panganan, butuh pakaian, butuh panggonan, butuh kendaraan. Waqad ya'juzu amma yahtaju ilaihi wa yamliku ma yastaghni anhu. Tapi dia tidak mampu memiliki semuanya, hanya memiliki beberapa benda. Maka sebagai alat tukar, yang satu dijual untuk mendapatkan uang untuk memenuhi kebutuhan yang lain yang mereka tidak punya. Kalau jenengan kepingin tuku pakaian nggih, mungkin nek kapan duwe beras nggih dodol beras, oleh duit baru tuku pakaian. Sehingga terjadilah tukar menukar barang untuk memenuhi kebutuhan yang satu, dan selanjutnya seseorang tidak akan mungkin bisa melakukan muamalah kalau tidak ada uang. Maka adanya uang untuk kebutuhan bersama, bukan untuk disimpan-simpan. Seandainya saja uang niku kaya bensin, seandainya saja uang kaya bensin, ya napa nek nyimpen bensin ngoten niku? Nggih. Nyekel bensin dicekel polisi ngoten. Nah, ini nyimpen, nyekel apa, nyimpen duit ya napa? Sinten sing nyekel? Nah, niku lah gunane uang. Wa yakuna hakimaini bainal amwal bil adli wal hikmatu ukhra wa yatawassul biya ila sail asya. Duit niki minangka dadi hakim di antara harta bil adli wal hikmah. Bil adli dengan adil. Dia adalah pemutus atau menjadi hakim yang adil di antara harta kita. Dengan uang kita bisa kalkulasi semuanya. Coba nek kan duit. Betul sakit kita mengukur segala sesuatu niki. Wal hikmatu ukhra wa yatawassul biya ila sail asya. Hikmah yang lain adalah untuk bisa sampai dengan uang niku memenuhi sail asya, kebutuhan-kebutuhan yang lain. Wa kullu man amila fihi ma'amalan yukhaliful ghadha al-maqlil maqsud minhuma faqad kafara ni'matallah. Berarti sinten mawon sing menggunakan, siapapun yang menggunakan harta benda itu untuk tujuan yang lain selain yang dimaksud daripada Allah menciptakan uang niku, faqad kafara nikmat Allah. Berarti dia mengkufuri nikmati Allah. Nggih. Kenapa? Nggih, niku mawon mila kula landasi bilih apa yang kita miliki sekarang, kopiah niki nggih digawe nang kene si sirah, digawe sembayang dan sebagainya. Harta-harta dan yang lain semuanya dipergunakan sesuai dengan maksud dan tujuan diciptakannya perkara tersebut. Mila mugi-mugi kula jenengan sedaya dipun paringi Allah dados tiyang ingkang kathah syukuri. Amin ya rabbal alamin. Niku mawon, mugi-mugi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.